rasa madu yaktine wos manis manis harum semuningu jiwa Cinandra lir pepin jane Saraswati tumurun hanewurke kang wangi marak sarwingre ara podo bapa mugi-mugi tumingela mringkang wula kang nedeng nandang prihatin antu satripun katuraken mapagyo kawulijengan karasa pepundhen bini sepuh aji sepuh sawi para tamu kakung miwah putri mligi atur kunjuk dumateng keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Nyono dalasan Ibu Suni sak keluarga nggih pelok barang monggo kanca-kanca saking New Armada Indonesia jeneng kula kowe apa lali marang aku iki yo nimas nalikane bunga susah sapa sing ngancani semono kowe nate durna lantu setya yo nimas
jiwa ning saiki bareng mukti kowe kok jur malah lali marang aku malah ngajak aku jono aja ngono apa pancen kowe ra kelingan zamane ndek biyen yo nimas kowe janji buka susah padha dilakoni ngaturaken pambagya iki kawilujengan ngaturaken wilujeng rawuh katur kunjuk dumateng kadang tamu kakung miwah putri ingkang sakmenika sampun kaperang rawuh ngaturaken wilujeng rawuh saha wilujeng pinarak wilujeng rahapi pasugatanipun kanthi raos ingkang eca lan sekeca sakeparengipun apa pancen kowe ra kelingan yo nimas kowe janji bunga susah
padha dilakoni Satria Agung saking kadang tamu ugi kang sampun kepareng kondur menika ugi ngaturaken wilujeng kondur matur gunging sembah ing panuwun rawuhipun monggo matur sembah nuwun gegaranipun Bapak Ibu mugi kondur panjenengan samarga-marga tansah panjenengan rahayu kalih sing rupi tolir ing sampikala satemah mangke saged kempal manunggal kalian putra wayah wonten dalemipun kiambak-kiambak amin Allahumma amin kula mangka suri atur saking panjenenganipun Bapak Nyono dalasan Ibu Suni sak keluarga menika namung saged ngaturaken matur gunging sembah ing panuwun atas rawuh panjenengan sedaya kang sampun kasetumbucal wedal kangge hangkrawi undangan saking beli keluarga agung panjenenganipun Bapak Nyono dalasan Ibu Suni sak keluarga nggih kanthi hajat ngentas putra mahargya siwi menika nglarapaken atmaja pinanganten niki sampun leremong samuda angkracut alamer Jogja manjing wonten ing tataraning gesang kadewasan lelumban mring samudraning beban agung menika wong bagus sugeng Haryono Mas Ponco pikantuk Mas Ayu Siti Aminah ugi hajat angka kalih ugi mahargya kang putra kinasih Mas Lulut Maryono dalasan Tiah Kusumaning Ayu Dwi Rizkiana derek donga mugi-mugi atmaja pinanganten ingkang sampun kabiwadha sak mangkin manggih keluarga ingkang rahayu selamat keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwen warahmah amin Allahumma amin. Niki ugi saking Prakadan New Armada Campur Sari mereka kinanten 6 Widawati Sepenat Agung tasih wonten ing sasana rias sasana manjang arum bebilih anggenipun ngadi busana mangkenipun sampun paripurna mangke saged tinarboyong sesarengan manunggal raos kaliyan losa kadang saking New Armada Campur Sari Indonesia ugi makarya sesarengan MA Professional Audio pada kata lumpen saya kata-kata HR Pro Video Syuting Multimedia panjenenganipun Abah Hardi Karanganyar luar biasa matur gunging ing sembah ing panuwun nggih monggo saking sedaya mawon kadang tamu ingkang katemben kawula rawuh Bapak Ibu menika ngaturaken wilujeng rawuh saha wilujeng pinarak bilih ingkang sampun pikantuk pasugatan monggo dipun rahapi pasugatanipun kanthi raos ingkang eca lan sekeca sak kebarengipun Meraksuan saya kadang-kadang New Armada Campur Sari mereka sinambi hanggeran tujang kapipun Widawati Bapak Ibu ingkang sak menika tasih wonten ing sasana rias bebilih mengke anggenipun ngadi busana sampun paripurna mangke saged manunggal raos nyawiji kalian kula kadang saking New Armada Indonesia MA semangat selalu wilujeng bertugas dan juga dari teman-teman HR Pro Abah Hardi selamat bekerja Abah Hardi luar biasa terima kasih banyak semoga New Armada Indonesia. Katur kunjuk mata kadang tamu kakung yang putri Bapak Ibu kang sak menika sampun keparang pinarak wonten sasana pinarakan ingkang sampun sumadyo ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng pinarak matur sembah nuwun atas sedaya sumbangsih saha rawuhipun dumateng panjenenganipun Bapak Nyono dalasan Ibu Suni sak keluarga kusumaning ati dung wong ayu kang anti-anti monggo kamu bisa gawe tentreming atiku biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali jur kelingan jroning ati sak bedahing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit dipomburine malah
nganyelake amung pamujiku muga-muga ra ana rubeta sakungkure bonmu lunga ora kondo HR Pro Media tantreming atiku biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali jur kelingan jroning ati sakbedahing bumi langsung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kang pahit dibomburine malah nganyelake amung pamujiku muga-muga ra ana rubeda sakungkure ora kondo sekali lagi sikat canda alif ibu yang di atas halo dada dulu ala cantiknya ya Allah aja nguyuh lho Bu ya malah mirangake manis
jangkep kinanten Kang Sawidowati kabadhe kawula jumenengaken setunggal pokok sawiji minangka atur pasugatan libur sawetawis kunjuk dumateng kadang tamu mligi atur menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Yono Dalasan Ibu Suni sakeluarga. Saderepun menika ngaturaken wilujeng rawuh dumateng kadang tamu ingkang ketemben kawula rawuh ingkang samenika sampun jawat asta monggo Bapak Ibu sasapunipun panjenengan jawat asta kula aturi enggal pinarak wonten sasana palenggahan kang sampun sumadyo kula sulih salira atur saking panjenenganipun Bapak Yono Dalasan Ibu Suni sakeluarga menika namung saged ngaturaken matur gunging sembah ing panuwun atas rawuh panjenengan sedaya. Monggo kinarbuka babahan campur sari wonten ing siang kalekan samenika lumantar kata-kata saking New Armada Indonesia bubrah. Semoga saya kata-kata New Armada Indonesia MA Professional Audio dan juga dari teman-teman HR Pro Video Shooting Multimedia. Semoga sarapan termas diris kalorikam cipta purba wawane kondo gumari cipta rasa nirmala menyang jatmika mring luhuring budaya. Saderepun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Saya tentrem rahayu muga kajiwa kasalira mring kula lan panjenengan sedaya mligi atur kunjuk dumateng keluarga Gung kang pinanto kehormatan panjenenganipun Bapak Yono Dalasan Ibu Suni sakeluarga. Saderepun lepat sono hamu warani sing lekas ing kanthi gatining sedya manggih purwa madya wasana tansah manggih rahayu kalih sing rupi daler ing sambikala. Semoga langkung rumiyin kula dherekaken manang kumuja ngaturaken sembah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Gusti kang maha welas maha asih kang sampun paring sedaya kanikmatan tuwin karahayon sarta kawilujengan saengga wonten ing siang kalenggan sakmenika kula dalah panjenengan sami saged makempal manunggal kanthi kawontenan sehat wal afiat lahir tulusing batin amin Allahumma. Saderipun dapat sono hamur wari lekas-lekasing kanthi gatining sedya manggih purwa madya wasana tansah manggih rahayu kalih sing rupi daler ing sambikala niki. Saderipun ngaturaken wilujeng siang saha wilujeng pinanggihan kaliyan rasa kadang saking pametri budaya campur sari ringkes saya kata-kata New Armada campur sari ingkang mijil saking leladan petuk dongko Trenggalek kasupan dening Raka Mas Candra Birawa mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Yono Dalasan Ibu Suni sakeluarganipun natapi darmaning sepuh ngantos 17 putra mahargya siwi nglapaken atmaja pinanganten ingkang sampun nilar mangsa muda anggracut alamir maja giya manjing wonten ing tataraning gesangka dewasan lelumban mring samudraning Teben Agung menika wong bagus Sugeng Haryono Mas Ponco ingkang sampun hajat krama Nimas Ayu Siti Aminah ugi hajat toko kalih mahargya kang putra kinasih Mas Lulut Haryono pikantuk Mbak Dwi Rizkyana derek tetungga mugi-mugi atmaja pinanganten ingkang sampun kabibados sak mangken manggih keluarga ingkang rahayu selamat keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya hadal akhirah amin Allahumma amin. Sinambi panjenengan ngrahapi pasugatanipun kanthi raos ingkang icolan sekica sakabarangipun sinambi panjenengan lelenggan kanthi suka merdi kanik menggalih panjenengan sami sugeng mirsani daripun campur sari New Armada Indonesia. Atur pembagyo mawi atur pakpur wakon saking kadang-kadang New Armada juru vokal Patri Mas Ayu Fitri wonten Nimas Ayu Febia Ellen Ilbi Bulbis bintang kita
Depi dia semoga sikat Allah cinta cinta Atur pembaga kembali jingkan keperpakan mawi all artis kinanten gangsal widawati ngabade kembali jumenekaken setunggal bagus sawiji minangka atur pasugatan libur sawat awis kunjuk dumateng kadang tamu kakung Mbah Putri mligi atur kunjuk dumateng panjenenganipun
kang kami gugati Bapak Nyono dalasan Ibu Suni sak keluarga. Aturaken wilujeng rumah Pak Sali nggih. Lurah ngriki Pak Sali nggih, Mbak Sali nggih. Wah, lho apal tau nangkat kok beliau nggih. Terus Mbah nuwun angen-angen, Mbah. Nggih.